Oke, orang ngeyel. Ora. Yo. Nang sira nang ayu. Oh, ganggu ta? Eh, sak gelem ku. Aja ganggu kowe nek dicathek lho. Aku padake apa nyathek? Ora nang ganggu kae aja ganggu liyane. Eh, Mbah. Aku ora ganggu kowe dicegoki. Oh, tak kotak tenan lho kowe. Yo. Tak bingkem tenan lho wingko. Ora apa-apa nek dibingkem nganggo ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo sikil. Ora kok titipan. Ora iki jane HP-ne sapa ta? HP-ku. Ha kok wallpaper-e cah wedok? Ha yo men kok. Sak geleme kok wong iki bebas kok. Sapa gambar sapa? Ha ora. Aja mudah. Ora ora, Mbah. Heh? Ora. Karo bapane kok ngundang banget. Gedhe apa cilik, Mbak? Cilik e. Oh, cilik. Ngerti Ranes. Piye? Yeah. Ini aku lagi metu lho saka kono untuk. Monggo Mbak gedang goreng ngono lho. Kuwi ya isih mending Mbak gedang goreng. Eh, Mbak, aku mung peleng, aku mung pesen aja cerak-cerak banyu ndak ajur ya. Iki usum banjir. Maksudlah. Hei, eh, kowe iki apa? Kowe iki do dipadake roti. Molen kan lho, molen. Enek gedange. Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Udah kayak gitu sama aku. Ah sing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Ndeng-ndeng ke aku Agnes. Enek WA, bukti. Golek perlindungan iki. Kuwi apa? Aku ora tahu, aku ora ndek nomormu kok WA-WA-anan. Elek. Nyilih anu nyilih tabuhe saron loro men nggo tutu-tutuan. Tenon neng pasir wakan pusono maneka warna peteng udana miang pancrengkang sarwa rukma rene Narawata Ang Hana Abro Prabanyo Keng Sumira nyaring deco laliwaran terkilat sisiring tadit sisiring tadit mimpo kekondo amri Mm-hmm.
katubeng maruto katubeng maruto mandu separan kang mangambar kuongas ngebeke madaning pasewakan ing anjreng kang puspita harum kasing samirana sekar katung mangambar sinong mati cakat kinari among mbak lumempak ombak ing samudra tamra kangkang awito den sing den singan Oh,
bengi ki ana bintang tamune telu cacahe. Wo. Ana Mbah Waloyo, ana Mbak Tatin karo ana Mbak Agnes. Wo. Pancoran kinabet sendang. Iya. Lah iya, heeh. Iki ndi to Mbah Waloyo? Yo. Ola kae. Oh iya. Di serepeke wae Mas. Turuk, turuk, turuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bajeno jangkep. Kawi lusingan kasarasan duwin garahayan mugi tansah rementah dhumateng kita sami. Amin. Amin. Genep wong goleke seberaan kok. Parah nek iki guran. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun kula teng mriki nggih dayo. Kula nuwun, kula nuwun. Nggih. Nggih. Iki kalih anak kula loro. Nggih. Jumeneng Mbak Tatin karo Mbak Agnes. Kene nduk Cahayu. Jumeneng. Cahayu karo Cahayu banget. Kene maju kene. Heeh. Kok karo sing ayu biasa karo ayu banget bedane. Lah ya nek sing cilik iki ya ayu iki pancen tak rencana biyen. Heeh. Sing iki biyen karo bojoku iki ya ora sengaja ming tanggo tamba boyok pegel dadine ya. Aku ya ming gabut kuwi mau to. Ora digawen gak arep ngopo ngono ta. Karo sing endi? Waduh, wis ditakoni tak kira ora krungu e. Ya krungu lah. Ya kene anakku Cahayu, kene. Ayu Pazu. Ayu. Heeh. Ya wong Gunung Kidul ora usah kaget. Lah. Lah ngopo nek wong Gunung Kidul? Biasa to nek basa kono dialeke nek muni bayem ki basem. Heeh. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu ya cantik. Ora azu ah. Ora iki enek sing beda sing Mbah Waloyo iki. Apa? Rek mane wah ngleling. Direk bon. Lah iya. Diluruske barang. Tak ragati aku iki sale arep sowan rene iki nek rupane elek, rambuté teng jedodok kok ndak payayi-payayi iki wingune ana sing nyapa ngono. Aku mulai patuni iku ibu sing lenggah iki. Sopo ireng nyontor. Api kok Mbah. Aku ya bangsulan ireng malah sehat kok. Lah nah, kok sehat piye? Lah nang rumah sakit ya wong dimpus tak takoni lara apa yo? Lara kuning. Ora ana dimpus kok lara ireng ora. Ya bener kok ya. Kene nduk tengah kene Rayu. Wah, Tatin sik kono. Hah? Enggak Tatin kono. Lah ngopo nek aku kene? Lah yo. Ha yo men pancuran. Ben Mbah ki seneng ngono lho. Jarine mau kan apa pancuran kapit sendang ya, gitu. Iya. Iki aku ki pancuran diapit sendang iki kowe loro iki nek upamane rung dibojo prawan ki sendang. Ning sendange beda ki, Mbak. Ning gandeng wis dibojo ya telaga ngapit pancuran. Waduh ora telaga. Masa ya telaga. Lha apa? Segoro anakan kok piye? Oh, ana. Ya kan ijik-ijik sendang lah. Oh iya, ya Cahayu ya ya ya. Wah. Iki beda-beda kepinterane. Nggih. Nek sing niki, mriki jenenge nek jangan iki bangsa sing duduwe akeh. Heeh. Iki anggere takon masak iki tak ayem to anu nduk, tatin kowe nek jangan bayem segere ra lok ilok. Bareng tak alam ngono iki bendino aku ya men diantem bayem. Ya kan ya senengane lemoni kuwi, enakku ya wis kuwi wae terus. Iya. Nek aku apa, Mbah? Nek iki ngoseng-ngoseng karo sambel kering, pawane beda-beda to iki ora nggo duduh. Makane iki ya kimplah-kimplah ya to. Heeh, mulane aku garing, heeh. Heeh, mulane iki ora tau turu miring ndak utah, lagi kimplah-kimplah. Maksudnya apa sih utah? Lah tunggu kowe ngunake mbakyumu kok yo kimplah-kimplah iki lho. Lah iya jare mau nek jangan ki ngapa nganggo duduh terus. Lah apa nek Agnes jek penak kimplah-kimplah iki jek penak. Nek nek turu miring kok ndak utah iki utah apane? Ya sing kimplah-kimplah kuwi. Lah apane? Iku sing muni kimplah-kimplah iki kowe lho jo aku kok dadi. Guyon mawon mbok Cange, wong iki anak kula loro niku tenan. Niki nawa sing jenenge Agnes niki takon, aku jangan alodeh nduk. Ya Pak, nek jangan lodeh iki apa wae tong. Ya. Janganane apa? Ayo kae kaya to kluwe dionceki, ora dicemplunge wutuh, Nduk. Aku ya ngono. Terus kae nganggo duduh putih-putih kae apa, Pak? Kae banyu
gampang aku santen nduk. Lah nek arep enak aku ngomong. Lah arep ti kok ya. Arep enak men bapakmu seneng lemangan iki cemplung ana balungan. Lah kok takut balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo aku ya. Bisa ngembangun toh. Nggih, wah biyene kathah sik mirsani. Nggih. Monggo. Iki swanten pundi to, Mbah? Iki. Heeh. Nang ndi iki? Pelem Kecut Ngejaya. Nggih. Santren. Ndedonga muga-muga ingkang sampun rawuh menika cegah wungan pinaringan kalih sing sambikala panjang dosa kathah rejekinipun bagya mulya keluarganipun. Amin. Amin. Iki acara nek ndongake piyayi iki runtut ning awakku dhewe kok malah dengap-dengap ra karuan. Acarane napa Mas Isu? Acarane suka parisuka. Oh, suka parisuka. Suka parisuka. Nggih, mboten-mboten acara mirunggan khusus. Iki mau wayange akeh banget aku ya entuk titipan. Ora iki jane HP-ne sapa ta? HP-ku. Ha kok wallpaper-e cah wedok? Ha ya men kok. Sak geleme kok wong iki bebas kok. Sapa gambar sapa? Ha ora. Aja mudeng. Ora, Mbah. Heh? Ora. Karo bapaknya kok ngundang bapak. Gede apa cilik, Mbak? Cilik e. Oh, cilik. Ketoke aku kenal e. Oh, titipane mundi to? Oh, iki apa? Aku yo duwe titipan mau. Oh, iya. Wah, malah diwaca ndak ora anu. Wis dititipi dhewe-dhewe. Nah, iki. Jane sing ngendi ta? Kok nganti ngendi ana titipane? Kok enggak tak dipindah-pindah ki ngopo? Ngapa kok dicekeli? Ora arep demek kono. Wah, iki demek iki lho sakmu. Anakku ki sok mijiran aja sok sembrono karo wong tuwa ki. Lah piye to? Aku ngene iki ngerti ora? Ngapa? Melindungi binatang buas. Lah apa iso buas? Ya ndelok musuh e. Lah iki ngene ya nduk cah. Sakile mijire. Iki ana pamundutan lagu saka Ibu Dasawisma Durian. Durian. Nah, lagune Buih Jadi Permadani. Gaul nggih, Ibu mriki. Nyuwun pamuntan Bapak Ibu, linang wonten ngasane mriki mundhut lagu menika gandeng menika klasik mboten wonten kibotipun. Nyuwun pamuntan ingkang ageng. Tur lagun menika per detik wonten ingkang enggal menawi saged pun pirangkani menawi mboten saged nyuwun pamuntan. Ngantos jumlah lagu sak menika menawi mboten tentu wonten 2.773.000. Kok apal men to? Tawur. Kok iso ngono to, Mbak? Ngitung kok piye? Iso berkibar ngono ya nek omong. Lah lagu mangke pun gantos lagu ingkang klasik. Nggih. Upami mboten terima. Arto kula wangsulaken dipun potong kawan dasa gangsal pinarya 4 menit. Lah sawerane iki pira? 100. Aku 450. Di 45.000 dibalekke ku administrasi liyane. Aku yang duwe ndak jupuk rono. Jupuk. Dijupuk. Jupuk. Yo. Sing baku saka penjerane Dasawisma Durian muntak lagu Buih Jadi Permadani. Menika mboten wonten kibotipun. Nggih, mangke pun gantos lesung jumenglo. Oh nggih. Mboten wonten kibotipun. Nggih antene mung kibot HP. Wah. Mboten napa-napa diselake setel ke YouTube. Lah nggih. Kula nggih duwe, Mbah. Menika saking ibu-ibu Dasawisma malih. Dasawisma Sawo. Oh, menika Dasawismanipun nganu nggih buah-buahan. Ha iya. Sesuai. Kaya ana kulturane iki kene iki Dasawisma iki kelompoke disenengke nganggo buah-buahan. Nek Pak kepala desa iki disingkat Kades. Nek kepala Dasa Wisma iki Kades. Oh, kepala dasa wisma singkat Kades. Nek kepala sekolah iki Kepasek. Kepasek. Kepala sekolah iki Kepasek kok ora nganggo A, guru Kepasek. Penek guru Kepasek. Lah iso seno. Dasa Wisma Sawo menika nyuwun gubuk asmara. Nggih, nek niki men saged mangke aja meneh gubuk asmara. Limasan asmara. Wonten mriku ibu-ibu Dasa Wisma Sawo ingkang tepuk-tepuk tangan mriku. Oh nggih, wah. Nggih. Pak aku yo duwe lho, Pak. Heeh. Pira loro wae siji? Ngopo? Are jalo. Sameran lho, iya nang kudune. Aku namu pirang-pirang lho. Lah kuwi wis tumumpuk akeh banget lho. Heh? Wis tumumpuk akeh banget lho. Apa itu arep ngene kono? Tapi ya to. Alah sah ngono kuwi. Mempuni beda kok karo minger ora isin. Lah iya ngopo ngono lho. Nang ngene kono. Menika dari Dasa Wisma Jero. Wow. Nggih. Menika RW 04 Pelem Kecut. Nggih, menika nyuwun minta lagu Lali Janjine. Nggih. Salam kagem Mas Yusuf lan Mbak Mega menika. Salam engko dijupuk apa diterke?
Kapan-kapan juga ya. Oh ya mangke mawon Bu, nek pun rada garing. Oh, wallpaper-e mau iki paling tak atuh. Heh, wis ora ya kok, ora ya. Ah, wis ganti. Wis mau. Mau wedok to enggak? Wedok kelunyan. Ayo iki ta, iki ta. Iki to, Mbak. Cilik. Karo bathuke rada nono. Aku yo iya iki. Ning udu beda. Bentuke nek ngenamu kan rada manyul. Rada ambo sithik nek mau iki ambo banget. Gak aku nek ngecek. Batuk kabeh ngono apa piye? Saiki ora usah do ngrembug batuk wong kabeh do duwe. Dadi lah iya. Ning nggone Mbah Waluya iki batuke ning endi? Lah iki lho ngayal lho. Lagene malah nek. Ah iki sedulekke karo sing ngendrang kuwi lho. Saiki batuke Mbah Waluya kala lapangan. Iya sesuk nek Karang Taruna voli kon rene wae aku yo. Lah ya ana. Yo. Nggih iki. Niki ngenten mamun utan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dang, kula Pak Haji Lukito Bekasi. Kalian Om Tatok Pakusadewa anggota Mas Daga Lovers nyuwun lagu pepeling ingkang nembang Mbak Mega Boyo. Kados sedaya Mas Daga Lovers Indonesia pandemen ringgit purwo sugeng ampirsani. Yo, saweripun 500.000 matur suwun. Disimpen. Iya. Yo, wong transfer, wong transfer kok. Ayo. Mereka wonten malih sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mazda dan Dimega saking Denpasar Bali nyuwun langgam angu jiwat ingkang nyekar Dimega. Yo. Hooh, heeh, yo. Ana ana kata-kata liyane ning ora tak maca. Mboten sah. Sing kira-kira ora patek anu ora sah diwaca. Lah nggih, heeh. Reti ya aku sing arep ora tak maca. Nes, sing dhisik. Hei. Nah, awak dhewe nang kene ra kanggo kabeh. Lah iya, kabeh-kabeh Dimega. Awak dhewe nang kene ngapa ya, Nes? Lah iya, mbok iki kan ngapa ta, Mbak? Eh, nek kowe nang kono ra kanggo ya nang kono kae ra. Ngapa? Kan ngapa? Ngapa? Lah kowe nang kono ra kanggo ta? Ya nang kono kae ra. Gur pindah anggon. Nek nang kono mesti kanggo kok. Karo sing ngeneng ae. Lah aneh. Ya engko kabeh iki diurutke, diurut wektu karo durasine piye ngono. Sing jam 11 kok. Nah, nganti diatur iki limbukan nganti setengah 4 kok saya. Oh iya. Ya sing dhisik. Manut sing sing di anu Mbak Katin wae kok. Ya, sing sing iki mau diganti wae. Sing pundi? Sing apa iki mau wih jadi permadani iku diganti sing kira-kira sampean iso. Ya rasa nganggo berkibar lho. Lah yo wong yo saiki anak kok muni berkibar iki sing berkibar bapak apa? Lah yo lambene ngono. Lambene ngono. Lho anak kok iso nyandak lambe iki lho. Lah yo cetro banget nek ngarep kuwi lho nganti tekan dindi. Berkibar sesuk nek 17an nyilio lambeku gek. Oh iya. Dikerek ya, Pak. Ngarani wong tuwa aja berkibar. Heeh. Dumble ngono wae. Anu le, aja ndomble ngono. Pasar kuwi. Apa? Ya nyawer ngono lho. Utu. Kewer-kewer. Wis sak karep bola wis pokoke sing penting kaya ngene iki anane. Aja. Gelem ya kok. Ngonoe payu larang ya Mbah ya. Kandhane kok ngene. Wis iso nggo gawe teras bareng. Oh, lah. Aku wingi ning Magelang main dagel ngene iki bawa nyidam sari iki 11 juta. Weh. Elok banget 11 juta. Heeh, karo gadekke Mio iki papat aku. Padha bae. Eh, tak kira bur nembang tok 11 juta kok lelok banget. Ayo pol timen. Sebule. Enggak, engkang pun dirian engkang pun bilang. Iya, sing pun menika. Sing saking jenengan jenengan niku wolo wau mawa. Oh nggih. Iki diganti saya kira-kira jumbo karo swasana lagu ne utawa gendinge utawa dolanane. Nggih. Nah, saiki gandeng do duwe titipan dhewe-dhewe. Nah, saiki sing titip aku tak ngalah tembang no ra bobo. Lah kepiye to ki penak men to? Lah wong urip ning alam dunya sing digoleki penak lho, Nduk. Lah apa ta perkoso ki? Batu. Ayo. Ya engkang mundur. Sik gedhe sik apa sik cilik sik? Ayo cilik sik gek. Cilik sik. Ayo mundur. Cilik apa iki gak wiwitan saka cilik. Sik gedhe iki digogong ngerti ra? Ngopo kok jenenge gong mergane gedhe? Oh iya. Pencone ngene lho. Percaya aku nek gong iki gedhe iki. Lah ngopo? Lah aku ya wis tau mangan ngono kuwi. Wah iki wak sing gedhe iki tak gone gong. Balane kleru kures ngono iki las. Mbak cekel. Satriane. Gak cekel dhewe, Mbak cekel dhewe kok. Ya ya dicekel dhewe no. Kok tok cemplungke tasmu. Kok nyekelke. Apa tok cemplungke tasmu. Mbak Wali ya kuwi lho. Sregep nek kok nyekelke. Bocah loro ki nang ngene yele-yelan. Perkara nyekel. Lho kok wong ya wis
sak-sak yang agak do rebutan barang gitu. Ayo. Ya. Iya, dibawa nih mboten. Dibawa nih komplit. Sepiro? Sepiro Mas Dalang? Ma. Duer. Iki ngopo to kok do meneng kabeh iki ngopo to? Ngenteni kowe iki. Oh, ngenteni. Kentang ditok, keton nes-nes. Apane? Metu kok dipaksa. Ya kan suarane iki ditunggu. Ya kok iki metu dhewe, Mbak, santai. Ya ki endah to. Tenang kok, pikirmu. Aku secara sabar. Angon wedhus iki ya ngene iki. Lah. Apa to, Mbak? Kok iso? Lah kandange dibuka ra weduse metu dhewe. Ora. Tak udu. Ning iki udu perkara kandang wedhus. Ningkar. Nyingkar nyingkur. Alah iki sapa sik nyetel ya wong ya wis nang ngarepe kene dadak nyetel. Jenenge monitor komen kok ya. Iki HP-ne anyar dadi ben ngerti suarane meturang ngono lho. Kira ngetes. Wong ya nang ngarepe wis gendah cetro ngono kok. Ngetes salon kontrol iki nek sound apik iki ya ngene iki. Lah piye? Sone apik iki tenan tengere piye sound apik iki kene muni ya ngono nggon salon kono iki nggih ngono wis apik Pak. Ya ora ono. Ya aku mengagak kuwi kok. Apa yang ini? Wiwi tane nyingkar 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 gugu karo aku ki suarane mesti apik. Kok gugu ngopo? Tak pengen mangan sing mambu-mambu lengo. Kaya to. Rasane apa? Kompor. Petromat. Ayo mambu lengo ki ya gorengan ngono kok kompor padake. Apa bae? Soale bapak iki kulino mangan kompor ae. Lah aku ki apa sih ora tak pangan. Wong nek tegel wae anakku ki tak pangan lah nek wong maksudnya piye maksudnya iya mamah kletruk-kletruk ngono kenyel-kenyel meling semien ke amu lelampahan kangkang ketia buta udu beda wi. Oh beda. Teko padha ngomong biasane. Oh iya. Mlebu metu. Tresno tulus nadyan engku buk asmo menangani pamundutan ibu-ibu dasawisma menika kelamban pokoknya pun lagone gubuk
Bubuk Asmoro. Mangga. Nuwe badan tak kelingin tak. Iki kok ket mau selenco terus to? Aku senengane wong iso selenco. Pi senengane ngono ki Nes, nek pengen ngerti, kowe melu Mas Disyo lagi saiki to? Heeh, lagi ketemu. Ini ana wong nembang liyane Megai diganggu. Ngono kuwi lho. Nek Mega kuwi anteng. Anteng, soalnya aku mati. Iya, aku soalnya kerep ngono anggere aku nembang ngono kuwi dhek ngisroh ngono kuwi. Ganggu. Iya, dadi kowe kudu sing tatak ya. Aku wis tatak. Iya, iya, iya. Sekarang ya untuk Dek Mega. Iya. Eh, Mbak. Eh, Mbak. Klambimu kuning nanti. Hah? Klambimu kuning nanti. Klambi? Klambi. Tak silih ke Agnes ya, Pak? Oh, iya. Dicilih ke. Iki nek kuning ke apa? Iki nganggo kuning kok ora mbok onek e gedang goreng. Aja urung kok ya. Hah? Iye. Ene kancane tembok kuning. Onek no, kek wis. Jongko bae kok. Ngerti Ranes? Iye. Ini aku lagi metu lho, seko kono untuk. Monggo Mbak gedang goreng ngono iki lho. Kuwi yo isih mending Mbak gedang goreng. Eh Mbak, aku mung weling, aku mung pesen aja cerak-cerak banyu ndak ajur ya. Iki usum banjir. Maksud lo. Hei, kowe iki maksudmu apa? Kowe iki do dipadake roti. Roti. Molen kan lho, molen. Enak gedang. Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Udah kayak gitu sama aku. Asing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Nendeng-nendeng kayak aku Ragnes. Enak WA, buku nih. Kok perlindungan nih. Apa? Aku ora tahu, aku ora ndek nomormu kok WA-WA-anan. Elek. Nyilih, anu nyilih tabuhe saron loro men go tutu-tutuan. Ngopo padu. Ayo. Ya. Yen lewat. I'm
enak ra, Mbah? Ora patek. Karamu wis tuwa. Kok kok jare ora patek, ora diobrak-abrik to. Kok yo mengimbangi yang muda gitu lho. Well, ayo sak kuwate ana jare dipaksa. Ayah. Wis tuwa, wis sepuh ki alon-alon wae men awet. Awet anggere mbok kos titik ra awet. Men awet suwe no lho. Lanjut. Cedet mah. Gentenan. Gentenan Mbak Tatin sing sing gede genti. Ayo. Ya. Ini Nduk Tatin. Ayo. Apa kuwi mau? Oh ya wong iki beda-beda munine nek mlaku kuwi. Ya ora kok, Mbak ayo, Tatin kuwi mau. Ya itu terjadi karena Mbak Tatin piye? Adanya pergesekan. Ha iki nek gesekan nek ngene iki gesekane iki tekanane gedhe. Kayak nek pelajaran IPA ae lho. Piye ta omong apa? Ora omong apa. Nek omong ya jelas. Ora iso jelas aku dasare wong ora cetro nek aku. Arep ngopo? Nek arep ngunekke ya langsung tes-tes ngono lho. Oh lah wong ora duwe niat ngunekke ya. Iki wis tau ngunekke mejen kok ora. Ngunekke mercan ah. Senengane kok ora. Nggih menika minangkani Pak Pondutan saking Desa Wisma Jero. Wis sing ngersake sing dikersake napa? Lali janjine. Yeah. Oh iya, ya di kek ndang dielekke. Ya. Elekno. Minangkane Pak Pondutan saking Ibu-ibu Desa Wisma Jero. Nggih, menika lagunipun Lali Janji. Di nganggo bawa, Mbak? Nganggo. Nganggo bawa. Oh nggih. Nggih. Ora ngeyel. Ora. Ya. Ya. Arep ndi? Go nang kene kok aku nang kene men ra kanggo nek nang kono kan kanggo kowe. Ya ora tetep kanggo rene lho. Oh iya. Aku karo Agnes ngancani kok karo aku ra lho. Ora dikon kok darani lancang. Ya saiki tak kon. Ya. Ya, di anu miwiti. Ya. Nggih. Meneng kok. Ya ya ya. Sak gelem kuwi cangkem cangkem. Dina Minggu. Nang gembira loko. Eh, itu. Oh, itu kuwi. Kang Pak Anti. Anong sira wang ayu. Oh ganggu ta? Ya sak gelem ku. Aja ganggu kowe nek dicathek lho. Eh. Eh, aku kadake apa nyathek? Ora nek ganggu kae aja ganggu liyane. Eh Mbah, aku ora ganggu kowe dicegoki. Oh, tak kotak tenan lho. Yo. Ranyas. Ora langsung ora anu elan kelaran kok. Kayak iki Yusuf kok padake gerji. Lah kok. Kowe muni merangnya sono to. Ya. Bingkem tenan lho engko. Ora apa-apa nek dibingkem nganggo ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo sikil. Ora tangga menane. Jalo
jodoh giling kita. Sing mayang ganti wae sing mayang. Ganti. Ya kenal. Tak liyo mayang wae, Mbak. Ya, ngene, Mbak. Aku kuwi mayang iki wegah kulit sewengi ra meneng glugo omongan wae iki wegah. Lah piye? Eh kuwi Mbah Kaluyung ya dalang lho kuwi. Nang dalang anteng niku gelem aku lah omongan wae gek wegah. Lah jenenge dalang iki ya omong ta ya. Ngene kuwi. Ayo omong kan kudu lah romong. Ah. Romong meneh. Ora. Anane pijerasa. Ya gedhe kan ya. Tak wangi wis tak gedhe dhewe. Ya sel tak weruh piye leng gedhe. Piye? Pintar golek duit. Alasan. Karang ya merga. Ngapa? Ora apa-apa. Merga sing jenenge asmanipun menika namanya. Namanya siapa? Mboten enten. Piye to iki bocah? Kirangan. Kula agek meng omongan sampean. Karemu omonga dhewe. Sing penting sugeng alhamdulillah. Lek rawuh menene sugeng alhamdulillah. Iki omong apa to dalange? Ngerti ra? Apa? Sugeng? Heeh. Maksude apa? Sugeng itu tegese lerene iki slamet. Jenengku iki Tatin Titot, ora Sugeng. Sugeng rawipun, kan wong bakek kan ngono kae. Wilujeng rawipun. Oh, wis mau telat ta wis nyanyi bareng kok lagi Sugeng rawipun. Sak gelemku ora sah kokian ceramah. Lah aku nek ora tak are ya aku ra omongan lho iki. Piye gelut wae apa piye? Ayo. Atene, goyak-goyak bumine goncang-kancing. Aku wis ora. Yeah.
Mandeke ora kudu ning terminal kok. Iya piye? Ya sampun menika lali janjine. Nggih, menika pun dipinangkani. Oh iya. Kula kalau karo tak maca pamundutan niku. Isih ana pamundutan saka Dasawis Madurian. Nggih, saking Bu saking Tutik Azharin nyesaken pepeling, ya saking Dasawis Mah Lemon ngersakaken perahu layar. Oh iya. Tak anone saking Dasawis Mah Lemon ngerusakkan aja dibanding-banding ke. Oh iya. Gampang nek kuwi. Nggih. Adu nasib mengko saking dasa wis manangka nyuwun kutut manggung. Oh iya. Ora goro-goro nggih. Cewekne kene ndak sing padha-padha ki saking dasa wis malemon nyuwun suketeki. Oh iya. Suketeki ki sing lagune sing wong salah ora gelem mangan kabel. Oh iya. Oh iya. Saking dasar semalam nyuwun Joko Tingkir wajah wajah iki oke lagu-lagu modern saking dasar wis masukun Jogja Istimewa nyuwun Balungan Kere wajah gowo kibot ratu gowo dia mau kibot HP wajah ora masalah ya ana meneh seko Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir perlengkapan rumah tangga minimarket cuci mobil kan bebek goreng yo jadi pun Bopo Haji Saidi 0811250509 yo untuk jalan Wates KM9 Pereng Dawe Bali Catur Gamping Sleman yo ngersakan lagu Caping Gunung kan Podang Kuning wo yo di Lumpuk Kemak saking keluarga Noto Saputra Family mungkin-mungkin ringgit macu tal sedalu natas pun ikan buatan wonten rubi itu sambil golo sakit paring panglikup dumateng margo R204 pelem kecut saki buatan ini pun yo kaya piye kok main diumbuk kaya kenapa? Kaya piye aku rabagai kaya orang kok rak turah rabagai orang aku kok diturahi kan nyuwun lagu Sambel Kemangi kalian Kembang Rawe yo nyawer 200.000 ingkang nyekar Dik Mega bo yo saking RW04 Palem Kecut matur nuwun dumateng Bapak Haji Totok Diarto dalasan Ibu Haja Tri Sumiati minangka RW04 Palem Kecut ingkang sampun ngesui purwarga sakit guyub rukun yo
nyuwun lagu bawa petis manis kalian sisi deman. Oke siap. Siap monggo. Nang nyekar Mbak Tatin boya. Yo. Darah ngono. 50. Ora 50 iki saka panitia kok. Jane kok ngarani ngono kuwi ora. Jan rada awel aku jane. Halah ya wis ora kena ngono kuwi. Ya kene nek anu wis ya. Lo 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 kurang siji iki kok nek ane ana cerita wiyaga nesu ya apa ya ngene ane cerita tabu saron ibu rono apa ora kowe njaluk apa iki nang sing ngobot teh panas jeruk es teh emange warteg kok kene iki lemu ana kepadak ge senengane ora yo diwalik selindro mas yo ngenten pamundutan pepeling yo kula wau nggih enten koyoke nggih enten ya saking Pak Haji Lukito Bekasi ya kalih rum tatok Pak Kusadewa ngersaken pepeling oh ya sing nyekar dik mega oh ya disepati Mas men jumeneng ya ayo maju kene. Sadaringipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Simbah buyut. Oh iya, wilujeng dalu tak kira orang nglirik aku tak kira rono kaya ngono. Mboten ngeten to, Mbah. Oh iya, matur nuwun. Sing penting diparingi sehat ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Nyumbangkan mriku kesehatan nomor 1. Saiki ngaturke panuwun iki mau ana pamundutan PPLN GK. Mosok urung sapa-sapa karo oh iya, sapa-sapa sih. Iya. Wilujeng dalu kagem Mas Daga Lovers. Niki turine enten sing mirsani wau teng mriki kathah Mas Daga Lovers nganggo seragam, Mbah. Oh iya iya. Wis gawe seragam. Kok meng Mas Daga Lovers tok sing di anu. Napa, Mas? Kok meng anu penggemar tok sing di anu. Wilujeng dalu Ayang. Oke, malam juga ya. Ini yo mijiran. Iya. Ya nama mundutan pepeleng suka Pak Haji Lukito. Iya. Nggih. Ngono iki nek ora disapa ngono iki cok nesu-nesu ngoten iki lho, Mbak. Aku ora nesunan ya. Lah napa? Hah? Lah napa nek ora nesunan? Ya meng ngamukan aku. Ora ya ora ngono kuwi. Ora aku ora ngono kuwi. Aku tak rada ngalih men cetho le mudha omong-omongan. Ayo sumingkira pedhot peteng sumingkira. Ya, gak diwiwiti. Iya. Kok sik rame wong kok ya nek sepi wae kok ya. Hus. Sosiamu kowe. Rukun Islam. Ande. Kapur. Kang limo lho sapa sing ngomong nek mega ora tak ganggu. Nangge kol-kolah, Pak. Ora usah. Ya ben tak karepku ta. Oh iya, kanggo. Iya. Kang limo puniki. Aku weruh kowe ngapa? Ngapa? Kowe ngefans karo Pak Jadi ta. Nah ya biasa, ngefans aku. Lah iya. Kandel dompete kandel. Ah iya aku seneng sik kandel-kandel ngono kuwi ya. Heeh. Ya. Katinda. Katinda. No. Mring. Rasa sangamu. Ngono kuwi. Napa, Pak? Napa sing guyu ge? Pak Jadi. Sajake kirang to Pak Wau. Hah? Mbok gawe dasare. Iya. Wah, jan, nika fane Pak Jadi. Ndi? Nika. Ndi to? Wah, iya. Kae ora fans kae balane kae. Iya. Mring para. Ya. Mring
para sesama. Aja padha aja padha ditindak ditinggal ge ditinggal ke makane mapun niki nganggo kol-kola. Nganggo kol-kola? Heeh, kan cari kamu ngefans sama Pak Jadi ya. Iya. Karena dompetnya kandel. Iya biasa. Cemburu, cemburu. Ora. Heeh. Ngefans sebatas seneng ngefans apa menggemari ngono ra ya. Iya. Ngomong wae kok santet tak leboni radio tak setelke wayang malah. Rukane sampo. Niku Gedadang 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 no no ne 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 Sahatate Kang Angka Siji ini kan ketelu yo Ramadan Ramadan indah nopasa akap papat zakat lima ngibadah haji. Terus tresna. Kok nyeleneh ten jenengan iki sajewe? Ha ya wong nyeleneh iki ya ngene iki. Iya. Monggo jenengan entekke, Mas. Rukun Islam sampurna. Ya. Rojinema. Ora ngawur. Ora. Ya. Di anu buka celuk terus kok buka celuk anu buka caipong iya
rusakne mentok. Aja ngono kuwi nek ora briefing ngono kuwi. Iya. Nggih, sampun katur matur suwun. Jenengane mboten ajeng niatan napa niku? Nek tisu ngoten ta? Heh. Nek tisu. Rene. Tisune ndi mau nggih? Tisune mandi sing gawa tisu nggih. Ndi? Lah mau jare nggawa. Ora, ndi ndi? Ndi ora, kek ora. Kek ora. Ndi tisune malah? Heh. Mau muni nggawa kok. Jenengane nek mboten enten nggih pun gek prasaja mawon. Kosek to. Napa? Apa ngene ora ana tisu kosek dilit. Iki anu mbok sange. Nun. Iki ana tisu ning beda gelem ora. Napa? Ya, ngene ya, rene ya. Wo dine. Dilapi dilapi dilapi. Ayo rene ya gek gelis. Manuta nduk, manuta. Nah, masih anu tak? Ora, ora. Ape nggon aku lho. Hah? Pun Riki pripun? Iku dine ngene. Tak lapi ngene kok. Dilapi sisa. Kandhane kok ora. Ngene, ndi, ndi? Kandhane bengok-bengok. Jane kare jenenge. Yo nyelapono dhewe. Oji apa wong ora nyokot kok. Maci love you. Ya love you to. Pae. Ngopo meri ka anake? Lemu ngelapi iki kurang telaten. Lah. Amung tangane ra tekan ngene kaya. Kudune ra ya bathuk, miling irung, mirung miling janggut, janggut miling gulu. Yo kowe muni kok mandrek ngono no. Aku lapono. Aku yo iya iki lho. Kaya meja lho. Yo sik tak golek selop. Aku tisu kaya kuwi mau lho. Kaya ngono kok do merit to kowe iki, Nduk, Cahayu, Cahayu. Aku mau ya tekan ning ngendi kok. Kandhane kok wah milih nang pipi, milih nang kulo. Terus. Terus. Kok langsung nang geger. Lah iso geger. Geger ngarep. Arep ya kasus ya geger wae lho kaya ngene. Sing kali sing sambe kala. Oh ya. Lah aku nek ngarep ra kena ager-ager. Kene wae wis. Iki ora nggawa ager-ager kok. Oh ya tak kira kuwi nggawa kok ya nek ora ya wis monggo. Iya. Wah, krikete cah nom ki plikete ngungkuli tlutuh malah. Wangi ya, Mbak. Ora ya. Enten mamun hutan caping gunung kan wedang kuning. Nggih, sik ndi sik dipinangani sik. Jenenge wau ki wonten Mbak. WA. Okay. Saking Pak Wasono IKG mintanya tak enteni sama kembang rawe ngoten. Oh iya. Samangke transfer. Oh. Oh nggih. Ya ya ya. Kembang rawe kalih langgam tak enteni. Oh nggih. Niku pinten le transfer? Transfer neng BRI apa? Kamu nanya. Iya, bertanya-tanya. Ya boleh le nembake nang ngandring ATM wae nang ngono. Lah ngopo to? Iki yo tunggalane lho. Lah kene kok ngeyel diomongi lah yo. Engko nek ana wektune dipinangkani nek ora yo disemayani engko goro-goro. Lah nggih, kula sampun matur. Tinggo ibu-ibu dasa wis mas semua terus doyek sing sampun mundut lagu te gedhean mangke pun sendikani dengan catatan masih ada durasi dan waktu. Nggih, kok kuatah sangat kok. Ya pokoke upamane yo diringkes dadi simbahane kok kan godhong. Ayo. Bare. Iki sing caping gunung menika. Iya. Kene rada nengah kene ora jero. Kene kene. Kabeh wong telu. Iya. Ora mikir-mikir. Yo. Saman sik tua sik. Oh sing tua sik. Ora mesti. Dene pengke ke tanggaku sik enom. Ayo. Eh lahiran ta? Bawa to, Mbah. Sing bayen. Ya iya. Ya. Sap. Sap apa nasional ya tipine. Saben bengi. Panasonic. Sabar bengi. We dalang. Nyarang. Jengleng. Ago. Ana. Aku selarik, kayak gue selarik, kayak gue selarik. Engkau wes tolong larik, bang. Lo kayak marah kayak. Baba, kayak mobilku siapa ya sing nyenggroi? Mobilku seri, orang muni ngono kae kok. Telek, telek. Mobil kok rewel, agar kerungu rada banter kok bengok-bengok. Ya ora masalah. Semono kae ya. Sabar, yeah.
Yen kek. Yen. Sama nuk angkatane ngono. Tulung kon mateni keng ngrusak laras kae dadi kene slendro kono pelok. Tandhe sapa to ora ya ndekmu to, Mbah? Jarene mobil ceri piye to? Oh ya ceri masuk pasangi kono kaya setrumen. Wakine wemeng nyenil. Nyenil. Yen memajang mengkara mengkara jano kuning. Ayo kek kowe akan bang ada piye? Akan bang ada apa? Aku ra iso nek kon nganggo melet-melet. Kuwi latih ana to, anggere lambe ngisor ki leboke tur jepretke. Lambe ngisor sing iki. Dijepretke, Mbak. Oh, lambe sing ngisor ki leboke. Aling jepretke piye mong ngono aku ra ngono. Ya iki kelebi aku ya nggo kene iki kurang. Kelebihan lambe kuwi. Pacitan kok tak bonceng. Bonceng sapa? Pacitan. Tak bonceng ngimpi piye? Tak bonceng. Oh, Pacitan. Pacitan tak bonceng. Lah iya golek Pacitan ana apa-apa gak bonceng. Ya gak jenengan sing sing Pacitan. Ya. Ha Pacitan. Sang pasaran. Pindu wae. Dipindu nek pancen cocok kacek wis. Ya mbangane pisan marai gelo. Kaya ngerti-ngerti ya. Heeh, aku yang ngerti kok. Wis tau po? Heh? Wis tau. Aku ndelok. Ndelok apa? Ndelok wong mresake iki disuntik. Heeh. Pisan wis mari. Heeh. Nek ae nek pindho ngono. Nek pindho ya mari banget. Vaksin vaksin Covid iki lho, nek pisan rak kadang sok mari gelo mergo gregesi nang awak. Heeh. Sing kepindho rak normal-normal. Kita uduhi. Aku tuh yang do jorok-jorok pikirannya aku. Reti ya wes menunggu baik. Kayu. Panas udan. Apa ini? Kayo, ayo ayo nduk tatin kok. Kan, ini memang ramu sang. Sekarang itu kan zamannya sudah modern jadi apa artinya pakai isyarat. Oh, iki karepe ditot ngono. Heeh. Eh, Mbah jempole mau piye? Udu mau udu ngono. Lha. Jempol ki anggere bengkok niki kena nggo ngopo-ngopo. Tenan aku lulusan bakul pitik iki mesti bengkok. Kok lulusan bakul pitik? Lah nek tukang ngetes pitik ku parah ora iki rak dilebokke jempol iki nggon dalan drok ku ngono. Ya teneo gegeden nek jempol. Biasane kan iki. Bojoku ku bakul pitik iso bati akeh.
Lah ngapa? Menang pitik waras yo kene dinyang 15 nek gelem nggih selawe kene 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 kene. Ki waras paloro diduluk nganggo driji papat niku. Kowe kok. Klenger to. Apa ya sedeng driji papat? Lah ya dipaksa. Maune jago ki kluruk langsung clean. Ah 5000. Neng tekan omah ya aku omong ro bojoku. Nek mbokmu saiki iki hukum karma. Sapa sing jiwit mesti bakal dijiwit. Sapa sing ngantem bakal diantem. Lah kowe tukang duleki pitik. Karmane apa? Lah kowe sesuk nek adol pitik ya pitikmu didelek wong aku ya. Aduh. Ora. Aduh. Ayo toh. Iki aku telung tahun ra joget mergo corona lho jeng. Ya joget ta. Aku kan ning diesel muni wis tak jogeti sate mesti. Wis kalah saiki ya. Ning corona iki malah nggawa berkah lho Pak Jadi karo aku. Mau ngapa? Mergane ngapa? Aku memang biasanya adol rokok. Adol apa kambil adol eh bareng corona iki pengestune malah saiki aku iso adol Banjar Pekarangan lho. Aku bangga. Ngono kok. Lah muni seneng lho ya entek-entekan. Aku iki. Lah ya mbahmu ora melu kok ya. Piye to? Urute barang mas aku. Wah, ngono kaya kecetet diurut. Panas udan. Panas-panas diudani. Iki dalange jan jan njaluk di anu. Udani. Hah? Cah cilik kok njak diudani. Ayo cah cilik ngopo-ngopo wangun jare Mbah Walu yo, Mbah. Ayo beda ora masalah ngomong nek cah cilik iki pancen ngomong apa wangun jek. Ah. Putuku ki lho ora nggo kathok, nggo klambi, munggah meja joget. Dikit-dikit. Apa ya, Mbah? Ora nganggo apa-apa, coba tatin. Ora nganggo apa-apa munggah. Lah kuwi. Kok coba aku lho. Ya seneng lah Mbah Walu. Neng ya wong tuwa ki ngewuhke kok. Iki lho sing nyelethemku ya ngewuhke. Napa? Wis duwe putu to. Putune ora iso mlaku iki. Wong bocah kok ora iso mlaku mlaku. Barang wis gedhe iso mlayu-mlayu. Aja mlayu-mlayu. Iki ora iso mlaku kok mlaku bareng iso mlayu dipengeng. Bingungke wong kowe iki. Ha ya kuwi saking mergole ngono ngasih diasok-asokne ro putune. Wong putune iki kurang ajar ya. Wong diajari bahasa Inggris, I love you. Ayo nak, ayo le, alat sih, asih. Ambar ngaku tekan, bah balo ya, asih. Bah, aku ya acuh. Nek kuwi tenan, ayo. Bocah. Karena aku mau gak butuh nih kae. Ayo le ngomongi ngono ki tenan. Ayo tak butuh. Masa aku ya ngono acuh. Udan panas kaleng-kaleng gedek amoh capi lorek, Mbak. Nggih. Saiki wis ora lorek. Lah piye? Jasane. Apa iku? Kowe nyampok apa, Le? Kowe terangane dadak nyampok gelas. Kepiye? Kok jane tak delok kowe iki ya wong waras. Pokoke nek bar mangan ketoke bregas, nek bar dinae dhuwit kowe terus bablas. Pinter, Mbah. Kok pinter. Lah ya wage apa-apa iki nang dicondro lho. Apa? Ning tak condro awakmu dene, ra percaya. Aku Pak Nes. Heeh. Aku kowe sing rada lumayan. Lumayan piye? Nek sikil iki kromone suku. Suku. Biasane me dikare mlaku-mlaku. Areng penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir nyidak beli utawa kesandung watu. Peteng iki kromone padaran. Biasane me dinggo wadah panganan. Nek warek kenteng jlegrak ora karuan, nek dong iki luwe telo mentah mesti doyan. Kon telo mentah. Dhuwur weteng. Tangan iki, tanganmu di tangan. Dhuwur weteng eh. Tangan ya iki karo dumok liyane. Lah kok tak ngene mlane ngene ono ndak kena. Nah, tangane nek krewu gelungan.
kan iso ngene. Ah ora mau sing tak delok du gelungan. Tangan iki kramane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen ku ngemplok sego, akhire sing kiwa aku ngapa-ngapa kene. Go ngapa? Ayo go ngunjuk. Kudu kuwi aku biasane. Lah nek kuwi biasane dhewe-dhewe nggo kene. Dodo iki isi dodo iki ngarep. Barane ya remasuk kene kuwi enak banget. Padune. Dodo kok kene kene geger. Dodo iki. Tak akelke, dodo iki. Lah nek lanang ora apa-apa. Lah ya tak akelke. Padha kok ya mbah temokane padha ya. Nek ngarep wong wedok iki dilindungi badan hukum. Nggih. Kepiye toh? Iki mah ngece ngarep buri padha iki padake pindah buri. Temu buri iki padha. Aja ngono kuwi. Mbak Tatin. Ngawer, anu ngawur. Ah kok titik-titik lho. Lawer. Walah nomeng sedih lho kok yo lho. Ah, aku ngene ingin piye? Ingin ngopo, Mbak? Aku ki wis tuwa. Alah, wegah? Ya ayo anu. Pajune. Sido. Coba iki isine jantung kaling-kalingan kulit isi dipakiri balung. Ayo dijogo supaya napase landu nek nganti loro. Akeh sing bingung. Lambe kuwi kromone lesan, biasane mesti kare omong-omongan. Nek aja seneng dinggo rasan nek wonge krungu dadi gegeran. Mungguh meneh. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Ning kadang bisa nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga. Kaget aku. Eh, kok anggo ngok bareng. Piye, Mbak? Kene lho gatekke tenanan bulane kok irung kuwi bolongane loro. Okeh ambane padha ning kadang sok ndadekke perkara nek dinggo bojone tangga. Ngok iki ngopo kuwi? Malah ya sejal mau limpat seprapat taman. Maksud ya oh yang ngono itu tak kau meragak kene ngaku ngomong kah? Okay. Ya kan dipraktekke ben jelas ngono lho. Nadian. Nadian matur kok Nadian. Kok Nadian ngok. Ya pokoke ngene lho Mbok. Pokoke saya jenenge gegendingan kok parikan yo sing becik dipethik sing ala. Nah buat meneh ngono sing dadi lurah ngarake rakyat kudu luru janter ngara. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripah. Terus abot meneh ngono dadi Pak Kiai esuk aran sore rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Pak Saidi, Pak Saidi. Pak Saidi. Lah menika naminipun Pak Saidi. Piyayine lho mau tekan ngendi-endi. Oke sithik le maringi ra peduli tak dongake Pak Saidi oke rejeki. Amin. Nek maringi. Ayo bolane mletek tenan. Ya menek muni matane ngono kowe. Ora, pikirane lho mletek. Ya wis padhae nyandang nganggo barang iki saiki yo sing memper dadi ora ngundang hal-hal sing negatif. Lah piye contone? Orang larang wong wedok aksi dulur nyandang nganggo mbok sing ati-ati. Sebab kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Neng nek tati nangil tak kandhani. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Nganggo celana pendek persis percil ditaleni. Persis apa? Masa mrene sakmene kok percil? Ya kongkang lah mulih ana wong. Gurung guyon ngono kuwi. Oh guyon kok percil ditaleni. Ya wis kaya piyayi ditaleni apa ya aneh ngono. Kaya guling. Semono kok guling. Lah apa? Kasur. Waja sembrono iki bar do nonton bal mau kabeh. Pak Jadi barang aku telat iki mergo nonton bal. Lah aku saiki terangane wong nonton bal kabeh iki sing tutu tunggu kuwi gur panganan. Heeh. Apa sebabe? Mergane piye? Lah gur do nunggu gule. Kok gule ku? Lah ya nunggu gul. Lah ya gule, gule ku gul. Kok gule? Ayo ayo bener gule. Lah iya ning kudu gule panganan gul. Gul. Gule. Lah ya gule. Ora enak wong gule urung. Ayo. Go. Nadan waton. Disawer kuwi. Oh. Oh nggih. Lah nek niki asmane Pak Barjo, Kyai nggih ming rada lomo, rada lho, saklemeng 50. Telek, telek. Alamat
latih niki nggih menika wonten waja ing menika nyiapke gamelan lan apa-apa lah menika Pak Barjo gamelan iki kuwi tok selarik kuwi Pak Barjo. Monggo sinten malih, monggo jaga-jagaan. Hei, kok njuk nyadong. Eh bek ya ono. Ayo nduk, ayo nduk dak slak wengi engko GR-GR bareng. GR-GR apa? Goro-goro. GR-GR. Ana ten aratu. Kumandang suara ke. Ana ten bale yo lan tamose. Thank you.
dipinangkan nih. Sampun sedaya. Beberapa lagu pamundutan pun dipinangkan sedaya. Nggih. Niki kula tak teruske lakon sik sing liyane sing dereng dipinangkan terus sik kathah. Nggih, mangke mboten GR-GR. Nggih, mengke kula pinangkan nek guru-guru. Iya. Nggih, long-longeng dreya mangu-mangu. Mangungkung kanduhan rimang oh lerleno tanpa kane yen tan tuso amengku sang dyahutama alendra mudha ong parwa sejati pangira jagat godhong pinaryo mambe apret apa kaku kembang lintang salok langit hong wah surya lan tenju kasirat pun lan puncak angkasa bumi bengkak pertiwi ayote banyu pacra oh Sumi